Ubokarno. Sigra cancutku mregut ngembat wadang ora basa mungsuh tangkep coco kantaran bau saya akti tangkep coco kantaran bau saya akti dingolena prabeng lampus sirna madyaning palukon ing marmane kabeh kowe ndak timbali adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak araketage ora ana liya ora ana liya ana pasewakan agung iki panjenenganing Sun Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja lagi duwe gegayuanku ya kuwi aku kepengin ngelar jajahan Rahwana bakal ngelar jajahan kowe kabeh padha nayuk yani apa ora yen to panjenenganing Sun jumeneng ratu Amba jajane akeh para raja Narpati sing teluk tumungkul kelawan Prabu Dasamuka. Kakang Rahwana Raja Kumbakarna kepriye? Aku nderek mangayu bagya. Awit saka niyate Koko Prabu anggone bakal anglar jajahan mung wae, Kakang. Senadyan akeh para raja Narpati sing padha teluk tumungkul marang negara Ngalengka iki sak bisa-bisa aja nganti ginebak sarana peperangan awit para raja Narpati kabeh padha gandrung lawan tembung kerukunan padha gandrung lawan tembung kautaman. Yen ngono kuwi mung lagi gampang diucapake ana ing pangucap. Karepmu para raja lan Narpati emoh perang mergo gandrung karo tembung rukun, gandrung karo tembung kautaman. Rak ngono to karepmu Kumbakarna? Iya, Kakang. Tumrape Dasamuka kaya ngono kuwi jeneng ora perwira. Ora kondang, ora kuncara. Kuncaraning ratu kuwi tumrape Dasamuka ratu sing amba jajahane ngelar jajahan kanthi cara aduta sing balung muleting kulit maju ketok dadane mundur ketok gigire lanang iki ngono kuwi ora malah ngetokke apik ning ngarepe Dasamuka ning yen mburi ngrasani elek lanang cap apa ngono kuwi mestine ora Kakang. Lah mula kuwi. Wis saiki karepe Kakang Prabu ngelar jajahan banjur negara ngendi sing arep kok bedah Kakang? Gusti ingkang bakal paring pituduh. Gusti ingkang bakal paring pituduh. Negara ngendi sing kudu dibedah karo Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Lagi cawawan sabda horek kang sumewa gegering pasewakan
Arca samyana araka wonten dirada mekta pedhot king wantilan kudu ngarapandangan Sigra cancut bumreget ngembat matang rabasa mungsa tangkep cocok kantaran bau sayekti tenglena prateng lampus sirna madyaning palukon kula ingkang sowan sinuwun mongko kantining tumuwuh salame mong hawas eling-eling lukitan ning alam kadiwedyaning dumadi amit pasang kaliman tabik sinabeta ing ila duni tinebihna saking siku dendaning Bathara Sinuwun. Kula ingkang sowan paduka sinuwun kawula nok-noknon. Ora pangling ndak wis padhakake iki kaya buta saka negara Lokapala. Ngono apa piye? Kawula nok-noknon nur inggih. Derek Sudi Amastani nami kula pun tenung goh muka. Padha becik sak tekamu tenung goh muka. Inggih. Awit kasembuh berkah pangestu paduka sinuwun. Raharja pisowanan kula. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuka sahandhap pepada paduka sinuwun. Ladalah. Ya, pangabekti mus ndak tampa gawe lega gambira tias ingsun. Goh muka. Sakwise satata anggonmu sowan Moringgal Matura. Apa wigatine goh muka sowan ana negara Ngalengka kene? Sinuwun keparenga munjuk atur sowan kula kautus kelawan ingkang ngraka sinuwuning Lokapala. Kinen ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Goh muka kados pundi Ratu Gustimu Prabu Danapati kirim nawala kirim layang kanggo aku Dasamuka. Nur inggih mangestaken dawuh gawa rene layange.
Yayi Prabu Dasamuka pun Kakang Sri Dana Pati. Yo Kakang Danapati. Supatan pakarti murka. Loh, dimeneti salah pari genira Deknar Pati. Bebeta marang nyuwun aku. oh lah iblis lanat. Prajaku Lokapala son pasrahke marang Yayi. Yangsat ngentengke aku ngene iki. Tanka jalo son borongke marang setan lah. Ah! Ah! Wah! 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 Ah! Kakang wis Kakang. Leremno rasamu Kakang. Rata montap ler kinetap tukaya yasinepi. Jojo bang mawi ngewengis kumejot padoneng hati. Aku kon nyirep anggonku tuminta angkara murka. Anggonku nyebar watak nista budi candala rumangsane apa? Malah Kakang Danapati kepengin masrahke negara Lokapala nyang Dasamuka supaya nyirep kamurkanku supaya aku ora bedah negara liya. Anggepe apa? Ketoke penak dirungokke ning sejatine nantang alus, nantang remehke kawibawane Dasamuka. Lah banjur kersane Kakang Dasamuka rembukan sekawit sing dirembuk. Yayi Kumbakarna takon. Yayi Kumbakarna takon arep negara ngendi sing ndok bedah, Kakang? Kowe mau takon ngono to? Kowe mau paring pitakonan ngono kuwi marang Kakang maku. Ya ngono apa piye? Ya, negara endi sing kok bedah? Saiki wis madhep mantep kang dadi rasaning Dasamuka. Sing tak bedah ora ana negara liya, negarane Kakangku dhewe. Ya kuwi Kakang Danapati negara Lokapala. Oh. Eling yo Kang. Kakang Danapati kuwi dudu wong liya tumrap aku kelawan kowe. Kae kuwi sih sedulure awake dhewe. Padha-padha tedhak turune, padha-padha wijine begawan wis rawa.
Padha-padha wijine Begawan Wisrawa senadyan beda ibu. Aku Kakang Dasamuka Gunawan Sarpakenaka kuwi putrane Begawan Wisrawa kelawan Dewi Sukeksi. Lamun Kakang Danapati iki putrane Resi Wisrawa kelawan Dewi Lokati. Eling-elingen ya Kang, cupeten damar mancung cinupet. Tak aturi aja ngebak peperangan tumuju mring negara Lokapala. Woh, ora edep. Wis golong gilik kang dadi niate Dasamuka. Malakaparaja kesuwen bawan. Paman Prahasta bawan. Kula wonten dawuh anak Angger Dasamuka. Muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Dirapna saking wadyabala saka negara Ngalengka Diraja. Pilihana prajurit sing sekti mandraguna prawiring jayeng palagan. Paribasan tinatah mendat jinara menter binedil njondil tinumbak laka-laka ndur inggih mangestokaken dawuh negara Lokapala dateke Karangabang ndur inggih ngestaken dawuh budal tinu iki umreh kang bala lumares nemoni lelakon apa Ngalengka iki
Awas. Awas.
Ah! mongko kanthening tumuwuh salami mong hawas eling-eling lukitaning alam kadiwedyaning tumeti sopardi mring sasama samane manungsa sami samane manungsa sami Dityakala goh lambo wonten dawuh Kyai Pade apa dene sing ana mburi Dityakala Suragati kula wonten dawuh Kyai Pade wis sawetara suwe anggonku lan kowe kabeh nunggu marang tekane Sigoh Muka ingkang sinuwun kelawan disuwun kelawan Ratu Gustiku lan Ratu Gustimu kabeh wae ya kuwi sinuwun Prabu Danapati sak perlu kirim nawala utawa layang kang surasane tulis sinuwun Danapati masrahake negara Lokapala sakwutuhe marang Prabu Dasamuka karana sinuwun Danapati banget ngeman marang rasa paseduluran Lokapala dipasrahke kelawan Prabu Dasamuka supaya Ratu Ngalengka ora ngombro-ombro anggone ndeder marang angkara murka. Nggih, kinten kula tangeh kelakone Kyai Pate. Maknane kepriye Goh Lambo? Awit sampun dados lagak lagu lagon lagianipun Ratu Ngalengka Diraja. Prabu Dasamuka menika sampun kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya ing reh kamurkanipun bebasan wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama ndak kira ya bakal iki mengko mesti ndadekake pasulayan prayoga luwih dhisik ngenteni tekane Sigoh Muka sinuwun kula ingkang sowan. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro margata Goh Muka kang wis bali. Nuwun inggih Raden Patih. Kepriye? Kepriye paran pawartane anggonmu ngirim nawala ana ing negara Ngalengka Diraja? Gagar wigar mbabar wirang Raden Patih. Maknane kepriye? Prabu Dasamuka mboten purun nampi negari Lokapala secara pedamen. Malah kepara Prabu Dasamuka nantang dhateng sinuwun ing Danapati. Prabu Dasamuka purun nampi negari Lokapala nanging kedah sarana ta sing balung wuleting kulit saha dipun tumbali nyawanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Danapati Raden Patih agyat aresang kaperang rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana iwa si tukang walang hati ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita pranyata ora kena ginawi becik Prabu Dasamuka Goh Lambo
Kados pundi Kyai Patih? Kirapke wadyabala Lokapala sak cukupe. Tak jangkai dhewe wong-wong Alengka kae. Nunggu ana pemumuran iki. Entek si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja tindak kualat. Lah iya bener kandhamu lali sumber kati rasa. Yalah. Durung adoh lakuku sak negara Ngalengka. Iki ora pangling Kyai Patih Banendra. Pancen bener nitik saka busanamu kowe wong-wong negara Ngalengka. Pancen kapranyata. Sapa ingkang dadi cecundhuking laku? Tumenggung Sasraji, murine Sasra Dendha, murine Sasra Yaksa. Pendirangan mripatmu kowe biajingan kelangan lacak. Duwe pari gawe apa kowe? Kyai Patih Banendra nyimpang ngiwa utawa nengen? Anggepe apa? Anggepe apa Ratu Gustimu Sidanapati wani ngremehke ngentengke kawibawane Ratu Gustiku Prabu Dasamuka? Arep masrahake negara Lokapala secara pedamen. Anggepe apa? Lokapala bakal dikukupi, dikukui kelawan Ratu Gustiku Sinuwuning Ngalengka. Kalamunta kanthi sarana aduta sing balung leting kulit, Lokapala bakal tak bedah sarana peperangan edan-edanan. Yen kena tak pringgake secara becik. Baliyo mumpung durung tak babati barisanmu. Wani karaku. Sipating prajurit ora bakal mundur yen durung dadi kwandha. Bagus. Legan golek momongan buk bonok golek pacangan marangi tata ngrajawu. Lena kapraitan lair lan batin tebyata tawang satigamu aja takon to lho we.
dolanan. Ah! Woi! Ah! Yeay! Ah! Woi! Awas! Ah! Hey! Hey! Ha ha! Wah! Wah! Loh! Ah! Doi! Wah! Awas! Hey! Wah! Hey! Ah! Hey! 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 Ah! Ho! Hey! Ah! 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 Hey! Awas! Oh! Eta! Eka! Eta! Ha ha! Ot! Ah!
angel to. Hey! Hot! Oh! Hey! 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 Oh! Hey! Ah! Ngajak kursi. Ah! Oi! Oh! Us! Ah! Oi! At! Ah! Ah! Hoi! Ha! Hoi! Ah! Oi! Hoi! Hey! Ah! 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 Ityan-ityanan. Sigara bala kang bumi ngal acampa samya medali. Leradet wileting gondo danyuwan Negara pring ibarat wong negara pring aja mok milih sing lempeng-lempeng ki diangkele sing bakal maju. 1000 barang maju, 100 barang ambrus. Kowe kuwagang ngadepi prajuritku saka negara Ngalengka. Ngadepi Prabu Dasamuka, remet dadi kelalaring epek-epek biangsat. Wah! Wah! Panendra, pancen Kaparanyata Ratu Ngalengka sirep penanggonmu. Duweni watak angkara murka. Lerena nanggonmu kepingin bedah negara Lokapala nganggo cara peperangan. Kelawan sinuwun Danapati Lokapala bakal dipasrahke marang kowe Dasamuka. Bakal tak tampa bareng diase Kakang Danapati. Iblis lanat kowe. Hey! Wah! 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 Hey! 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 Ayo! At! Wah! Ah! Eh!
Kemudian dari cecek kowe. Patih Lokapala sabet pedang pisan ilang nyawane. Ayo Lokapala kabeh keroyokan Dasamuka nek perlu. Pedang kae mentolak babite pisan ngentekne gulu 7. Wani ngamuk punggung Suratamtaha. Kyai Patih Banindra mbok pateni. Goh lambo ra nrimake beleh pisan. Aku Suragati Mutyar. Sawa iki? Aku Kresnengkara, Pujangga Agung Negara Lokapala. Kowe sing jarine pendhita titising Bathara Wisnu, ngono apa piye? Jarine wong-wong sing ngandharake pancen to kaya mangkono. Sing ketitisan Wisnu kowe kok jare wong-wong piye? Titis Wisnu ora ino tetek melek. Ayo, Ndi Danapala. Sabet pedang mentawa lakon ilang nyawane. Aku sing dadi bebetenge beleh pisan. Mangkahang grus-grus umbar lindu bumi gunjing kumaluduk kuntur ketuk umop kang colon iti Kakang Danapati Yayi Rahwana kalamun bisa tak pendhake ngentengke kasudiran Dasamuka. Ngentenge karo kasudiran Dasamuka. Aku gelem nampa Lokapala lamun bebarengan ana tumbale gumlundhunge Ndyase Danapati.
lagi iso ngoleh-ngolehi. Aku lagi iso ngoleh-ngolehi tinemune jebul Kakang Danapati kok masrahke glundung semprung negara Lokapala nyang Dasamuka merga kowe giris nyawang kasekten Rahwana Raja ketitik perang urung ana sak banyon lak sabet pedang ilang nyawamu kowe nggletak Ratu babar pisan ora duweni kasekten, ratu babar pisan ora duweni kaprawiran lan kadikdayan. Rawa rontek. Ah! Hei! Ah! Eh! Ah! Ah! Ayo. Mbok kira aku wis mati ngono apa piye Dasamuka? Aku kesinungan Aji Rawa Rontek. Maju ngejak pirang ladeni Pancasanya. Kakang Danapati Rawa Rontek. Geger Ratu Ngalengka karo Ratu Lokapala. Sijine duwe Pancasunya, sijine duweni Rawa Rontek. Perang ora ana kabul kawusanane. Nganti nggorekake jagat Tribawana, Kayangan Suralaya, Ketaman Gara-gara kagiri-giri merga saka pancakarane ratu loro kang perang ora rampung-rampung. Danapati wis kinodrat ing jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi kalamun ing riklungguhan iki jeneng kita Danapati binanjut kelawan para dewa diunggahake mapan ana ing Kayangan Suralaya kinarya sarana jangkeping para Jawata wis rampung darmamu dadi ratu ing negara Lokapala jeneng kita Danapati wis wancine binanjut dadi jangkeping para Jawata ingkang duweni kewajiban nunggu wujude kembang kang mapan ning Kayangan Suralaya. Ayo Danapati, banjut dina iki aja kedlarung-dlarung anggonmu peperangan kelawan Ratu Angkara Murka Rahwana Raja. Wis titi kala mangsane jeneng kita dadi jangkeping para Jawata. Danapati nuwun inggih mangestaken dawuh ternyatane prajuritmu wis entek Gusis munggah Kayangan jeneng kita duweni kewajiban anyar njaga kembang Dewaretna. Oh iblis lanat Kakang Danapati sajake didelikne karo para dewa. Dibanjut munggah nyang Kayangan mlesat ning Dirgantara. Ketitik
Para dewa arep ndelik arep nyingitne Kakang Danapati. Para dewa, Kakang Danapati aja umpetan senadyan to Kakang Danapati arep umpetan ora lak-lakaning naga bakal tututi kowe.